Samyo sumewo kekering pasir Banjawi kadang samyo narko ana dirata bedal saking bangkilan saweneh kutha pilar pandengan Sang upadyani dipriksa darunaning kita upiwa suninging kati sepegang lain kono telahunan no kawuso Moko Prabu Sri Bathara Kresna dereng ngantos paripurna nggih sami gunem raras Gandara Sumawana Narendra Madura Prabu Baladewa. Rika semanten Moko Prabu Sri Bathara Kresna sigra ngenai tri tanggulangi tri tanduran Triwilang Klo Pandhawa Pangandikan Tigang Krimakatan Kawedharing lan Kesaru Gegering Pasih Banjaba. Sinten sampun mancat poncoliti kelompok sing nggih binaturata negari ing Dwarawati nggih Pulutumbu ing Madukara. Nenggih Lurah Pretok Kantong Bolong. Mangkono dadosaken geger satun dadosaken alok sanjani para wadya bala ingkang sami mosebo. Ikoto dalu-dalan kono dalan kono piyak-piyak iki ayo. Senowati jagat dinari Mbak Ome Mbak ing samudra
sono ayo ayo tambah kangen nuwun sewu Koko Prabu Baladewa. Dereng ngantos paripurna anggenipun ingkang raisa Koko Prabu Mandura anggenipun Gunawras Bandarasa. Panjenengan malam menika wonten pratanipun Petruk Kantong Bolong Koko Prabu. Yai Kresna wonten dawuh. Ya senajan to kepiye awit iki kalebu kawula utawa iki kadene kakangku Dimas Janaka. Yai Prabu Sing Bathara Kresna aja nganti kedalwarsa ingkang atur panembrama marang Petruk Kantong Bolong. Yai Kresna. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Petruk sawise prayoga anggo ngadhep ana ing kraton ing Dwarawati padha kanthi harja Petruk Kantong Bolong. Piye? Saderengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sauger kula menika serat wonten negari Dwarawati lajeng priksa para abdi. Sampe ngadhep lan ugi wonten bangsa ingkang Jemereng lan ugi ibu waranggane ingkang Jemereng. Kula menika awanipun namung badhe nembang kemawon. Ya ora dadi boyo apa Petruk ayo kowe ingkang matur kanthi waca. Nggih. Yen panjenengan oke. Yen panjenengan kula sampun dipun dawuh supados matur sampun Sri Prabu kepan kula badhe matur ya ingkang matur Petruk. Apa mas liramu sekar mati aku kumbang lidah sari apa mas liramu kowe ora tembang gubuk asmara Petrus. Kok asane gubuk asmara. Ayo diteruske Petrus. Akhirian kok ya. Kena lagu cucur bawuk. Nggih. Ini ku kula pun matur dadi kangge kula sowan. Sampun wonten gamelan Jemereng ibu waranggane Jemereng niku kula sampun Presiden Jemereng. Oke kira muni ngono kaya sing ngono kaya Malah kowe yang muni ngono. Nggih. Wis suwen ora tau kambot. Gampang iki mangkene pancul mangi bayi taken barisi ngono ta. Oh, yo bapak dijajake. Ayo
ya nek pancen bikin nipis ya tukang-tukangnya gablok. Nah, kita lagi mulai tekor yang ini juga. Bilang gitu ya. Buat saat diteruskan gak pakai tak kedowo-dowo rasa Pak Petro. Ayo mangane dadi dawa. Lah nggih gak ya. Nggih. Mereka cekak semawon bisa ketahui anggen kula saben ketemu kali gamelan wae bangun pun tak laksanani sedaya iki dereng rampung. Nang mriku bujuk cekak yo guru cukup itu alit iki mlebu parioso asik-asik anu sore-sore. Nggih. Nggih, mriku blok kemawon sinuwun anggen kula semanten dalem sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika estunipun kula menika dipun utus dumateng Ndara Janaka. Ingkang wosipun kula supados sepisan menika makyenaken kang sinipun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek ngomong sing benar lho, Bro. Yo nek Bathara Kresna. nek kowe ora ngati-ati darani iki petinju lho. Lah kok ngoten ta? Lah ya saben kowe ngendika muni sing bener prasil kok Prabu Sri Bathara Kresna. Nek kowe ora ngomong muni Prabu Kresna ta. Tak darani petinju aku. Kok Prabu Bathara Kresna. Kula dipun utus saking Ndara Janaka supados nakiraken. Nggih. Kula temen nakiraken bilih. Ndara Janaka menika pireng pawartos utawi berita. Bilih. Paduke kang sinten Prabu Sri Bathara Kresna menika kagungan abdi enggal kamangka lamake Wanodya. Nah, ngendikanipun Ndara Janaka kekasihipun punapun Retna Gondang Kasih. Adat lupiya ing sampun bilih rayimu Ndara Bagus Janaka menika saben wonten Wanodya ingkang suwista ing warna kamangka dereng nate tepan menika rayimu namung supaya anggenipun badhe nyaketi utawi badhe lamar. Menika saking menika sawanipun Abdi Petruk Kantong Bolong menika dipun utus supados nglamar Retna Gondang Kasih. Iki ramene napa to sih, Bu? Kok ana Retna Gondang Kasih barang. Mungkin ditonton nganti rampung ora ngerti Retna Gondang Kasih sapa. Wah. Perusahaan gula tamban. Petruk boten dawuh. Kepara nyata yen to ing negara Dwarawati ana salah sawijining abdi ingkang diaran abdi anyar jenenge ya Retna Gondang Kasih. Mula kang saka iku sawetara Petruk Kantong Bolong awit iki rawuh kok Prabu Baladewa uga bakal mboyo Retna Gondang Kasih. Mula kang saka iku Petruk wektu dene ingsun durung bisa paring wangsulan bakal diboyo dene kok Prabu Baladewa apa bakal diboyo marang kowe diaturake kok ngersane Dimas Bagus Janaka. Wah. Monggo kula menika dalipun dipun utus menika dalipun sampun abot sanggane. Didhawuhi pun abot sanggane kok dadi malah niki ora kek age-age nampi dawuh saking sebab ingkang sinuwun terus pundi? Upama ingsun iki paring dawuh marang Petruk Kantong Bolong utawa Koko Prabu Baladewa. Ingsun durung bisa manggi marang Retna Gondang Kasih mbok menawa ana sesrupa ana pamundhut ingsun durung bisa paring wangsulan kang gumathuk Petruk Kantong Bolong. Nggih. Lah kesanipun yen to kesanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna kados ngaten malah prayoginipun kula kaliyan Sinung Prabu Baladewa kados pundi keteranganipun. Iki ngene Petruk. Kowe sakotoro ndak suwun supaya kendel ana ing negara ing Dwarawati lan semono Koko Prabu Baladewa suwun sepatus sumene wonten ing negari Dwarawati. Ing samangke kula badhe manggi mateng Retna Gondang Kasih menapa pancen dereng kersa kabaya wonten pundi-pundi Yayi Kresna wonten dawuh Koko Prabu ya yen pancen kowe mangkono. Malah
saka pandunganipun Kakang saka panyaka bawanipun Kakang Yata Petruk kantong bola sejati mung bakal ngrimuk kempul bebaru sinah. Kula kepadake ngrimuk to. Kula niku mboten ngrawuk. Napa malih ngomong ngrimuk ngrawuk tahu. Kali nundulek ya. Nggih. Menawi wonten kepanipun Sinur Prabu Sri Bathara Kresna kangge mekaten nggih. Kula yen derek. Kali mangke sarangan dhateng Sinur Prabu Baladewa. Betul. Nun. Kowe kuwi lek teko keri. Upama Rena Gondang Gasih kemarin diboyong diaturaken kemarin Prabu Baladewa. Luwih dhisik Prabu Baladewa. Ora dhisik karo keri ngono nek jane padha mawon. Nyatane ana sing mungsa wengi mandang terus awane do mulih. Ora apa-apa. Ya Pak Gomo, manut ngendikane Hyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo, aku lan Petruk kantong bola pinggan. Metu ana jroning Pagaraga negara Durawati. Tunggu dawuh Hyang Prabu Sri Bathara Kresna nggih. Menawi sampun wonten keparingipun saha Sinur Prabu Baladewa kados kaya disangket ngendikanipun. Sinur Prabu Kresna apa Petruk? Mila saiki menika sampetawis kula badhe tenggo wonten sakjawining kedaton negari Durawati. Sesarengan dumateng Sinur Prabu Baladewa. Petruk nanging kudu ingkang praena lan ngati-ati aja nganti samengko. Negara Durawati dadi ajare pasuruan. Boten. Kula menika tak digawe sing santai mawon ora kok ya keburungsung dumeh kula teko keri dari nampi dawuh yo kudu kula jaluk menano mboten Koko Prabu kepriye Yai Kresna kados menika langkung prayogi saged bilih Koko Prabu kula sumening wonten ing kraton Durawati lan dipetruk kantong bolong supados monggo sesarengan dumateng Koko Prabu Baladewa saderengipun ingkang rayipun manggihi matapun Rena Gondang Gasih Koko Prabu. Wah yo, yen payung mangkono pun Kakang njaluk pamit. Lho sak ketara pun Kakang bakal sumening ning on kraton Durawati semanten ugi kula sinuwun. Kula kepareng badhe badal dawuh badhe menggo dumateng dawuhipun Kang Sinur Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu nderekaken kalunggan Petruk kantong bolong uga ingkang prayitna ati-ati inggih pamit sinuwun. Kaya wis ora ana dawuh meneh. Ingsun malpur kabeh para kawula, malpur dene iki sangga wis nubrata tak. Jaluk supaya ninggal metu njaba tata sejane ayuda nyaketi marang Koko Prabu Baladewa apa dene Petruk kantong bolong. Kok menawa samengko Koko Prabu duka
lan nganti pas wae malah pedhot kantong bolong kowe kurang prayoga dadiane sapa iki Kanjeng Rama Baji promosane menika oleh sampun dipun keparengaken putra pedhandal keparengan pamit saha yo panjenengan Kanjeng Rama Prabu ugi samangke praja ing hari ing Dwarawati sampun ngantos wonten beda Kanjeng Rama Baji kula sapa wis ngono iki Semadro dinara yang harus kaki pamit Koko Prabu Kelapat Handawi Pati Tukui Kakek Tintaipun Koko Prabu Borodewo Dimas Aris Saki Tak Lani Semadro dinara dipun Pati Udo Kelapat Handawi Siwun Pati bidarakan Porwadyo Bolo Kakek Pati Udo ingin perhitung hati-hati Duga-duga dikowo ing samangku aja nganti Praja Durawati hati ajeng pas wae kula nuwun panyuwun pamit sinuwun Pusparipun sabdane Sri Narendra ingkang angerdani sabda pandhita Ratu sabda pangucap pandhita Ratu gedhe pangwasane rika semanten moga Prabu Sri Bathara Mesawasa kundur anegatot Lindro wae Kundur sang utama Prabu Sri Bathara Mesawasa kacondur saking Mandrapindha penganten kang dioyong boyo kawulyan sama sitangan
Kusum dengan Gatot Prabu Sri Bathara Kresna sedyana harsa ganyalaken busana Prabon kanaringan sigra ngagem busana kapanditan ingkang suwaswi sarwa seta sakusna paripurna ayo ngrasuk busana kapanditan sigra minggah wonten ing sanggar pamujan meminta keparing jawata ing akal jagat arika semanten monggo Prabu Sri Bathara Kresna sampun mapan wonten majaning papan panpet katrimah anggenipun lumaten paring jawata akal jagat kotape kaya wonten pagelaran njaba mengidang sangga Wisnubrata ngawe sangyaning Prawadya Bala lawan sampun kangudatan kabidalaken saknalika pangawening Astapindha kumlebeting dwaja pindha tampak kasasan